Trenek buas ora gaul wis ngono kuwi. Ora arti karepe cah 16. Mungkin arep ndelok jaranan kok malah kon nyemprot barang iki. Ngene iki bukane masalah dhuwit. Cah nom ngene iki ya pengen dolan. Pengen nawar betina. Jelas rekoso iki kang ngene iki. Gek sak etar gek kon nyemprot dhewe. Aduh. Bos. Ketembien soro itu. Ngene iki ya anak muda ya butuh hiburan. Butuh joget barang. Rumangsane ya ora dikai kesempatan blas. Waya harap ndelok jaranan kon nyemprot pari. Waya harap ndelok orkes kon matun. Iki engko ya jelas ora mandi to. Iki walang sangit jelas ora bongko iki. Iki sing asli wis tak tinggal ning omah kok. Kayak iki tak ijoli tepung. Tambahin ae. Minggu malah walang sangite mundak lemu lek ngene iki. Lah tepung kok. Lek radiator ngene wis ora oleh dhuwit. Bismillah golek rezeki. Walang sangit. Selamat menikmati tepung terigu. Oh, lah kae ning pojokan munyuk 12 ton positif kecekel tangan kali 60 hektar iso nambah teluneh bojo iso umroh barang. Dadi bojo sing ning omah telu kae iki ora keteteran nek nambah teluneh iki. Iso kenek kon ngirim kon ngopo-ngopo. Wong pari apike kaya ngene lho. Ngono bose panggah metiti lae to. Nyuk, munyuk. Bos. Makanan datang. Ya, Bos.
Wis rampung pekerjaan. Sampun, Bos. Karek saithik neh iki. Syukurlah. Tak bawain makanan kerang darah. Restoran termahal. Harga 70 ribuan. Biyuh. Garung tau mangan ki, Bos. Muka aku mencret. Sekali-kali blok. Nek gur kaya ngene lambungku ora apa-apa. Enggak bermasalah. Sing luwih dhuwur kaya iki wis tawar. Ya nek kaya sampean ngono ta ya iya ta, Bos. Wong sampean sabone ning restoran bintang 7 kok. Wis biasa nek kuwi blok. Dek emben lho neng Paris. Neng bintang 2 kali lipat kuwi lah. Campur bangsane artis-artis kaya Luna Maya ya Om Deddy barang kuwi rombongan kuwi makan-makan. Bayuh yo. Berarti Luna Maya rabi barang dek inginane yo becek no sampean, Bos. Nek aku ya ditonjok dhisik dhewe to. Ndang kek dipangan. Malah paling sampean yang becek 50 ae, Bos. Nek aku ya minimal 50 juta. Kelas artis lho, Blok. Sing ke restoran niki berarti, Bos. Kuwi mau 70.000 aku lek tuku. Panganan suwil 70.000 ya, Bos. Penasaran ta aku. Nek kaya ngene kita, Bos. Sumpah, ya kuwi sing diarani seafood. Oh, enak bakno, Bos. Oh, weteng Blok. Gek tak bayarnya. Gak sah mampir ngomah. Oh, nyamuke barang akeh, Bos. Lah kok gurung 10 ta, Bos? Lah kuwi sing mbok untal piro? 80 kabeh kuwi. Matur nuwun.